Kowe ngerti ora? Gelutin karo kanca mau. Ora ngene iki. Kowe upamane kuwi ya, heeh. Jis ngene iki. Tes. Jis ngene. Terus ditandak cek ngono di. Wah, anten dasmu lho. Lah ngopo? Ngopo? Tak kira ngopo bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Ya iki disingkirke, Gong. Iya. Batang. Wah, medene. Wah, nyenengke lho, guru Betara Nradon joget-joget. Aku tuku ger, tuku gatot. Waduh. Padang kanan kayangan. Barang putu ku gak kaca ing tumandang karya Petra. Nun, bapakne kon rene. Bapakne sapa? Bapakne Tetuka, bapakne gak kaca. Oh nggih. Saniki iya. Niki napa? Dingluah. Bapakne Gatot Kaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene. Kaya kowe tok reng aku mung paton diangkat kok ya. Ning nganden. Apa? Kan ajeng mrisa anak kula sing sakniki. Sapa? Mari. Lenggah riki. Iki. Anake sapa? Lho. Ora edan Petra nun mbok wis ta tuwis arantak laku ning Pulau Wadyabala munggah gunung Himalaya mapan ning repan kepanasan Wadyabala saka negeri Ndarawati srayaning dewa pengapiting Raden Permadi ya kadang suwuk tuwa ingkang bakal mundurake Wadyabala saka Gilingaya. Walah dalah pancen bener pawarta sing tak tampa dewa ya kuwi nyeraya marang sangganing para titah. Yen ngono iki srayaning para dewa dasar Puranyata. Ayo kowe bali sak kancamu aja mbacut. Nggonmu bakal mboyong Bathari Supraba kandha karo Ratu Gustimu. Aja pisan-pisan gawe geger kayiwangan. Setyaki ana mbarang. Prasetyaning para Wadyabala Gilingaya gelem bali marang Gilingaya. Ya ing Giling Wesi waton mboyong Dewa Supraba. Yen ora diparingake dening para dewa rawe-rawe bakal tak rantas malang-malang bakal tak butuh. Yen ngono kudu tak undurke sarana peksa. Lho, wani harau sing tawedene apamu. Ora minggat arep aku tak tebak dadamune marganing patimu Singalena Prapteng Lalis.
Upo tumbak jebol dadang warang. Kayak bacanya kayak apa ya? Kecekap kecil kecil. Iya omong apa? Kowe sapa kan? Ya. Kabaya sila kabate si kabalyo. Kaja kabaya siapa? Takon karo aku. Kebagi. Kowe takon ora? Gak. Lagu yang mau apa? Apa kan kacau lah baju. Ay kabada kaya. Ada kay? Nulis ya. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Kowe iki sumbar to. Apa kaya ni? Agate. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati. So ngalahke aku boyongan Dewi Wara Supraba. Gegebe. Kudune iki piye ngono kok gegebe? Gegebe. Kepancen ayo. Apa sih apa? Aye ga. Goblok. Ini mati ya kan? Ayo terus. Agak kayak pakai Mula Raden Sencaki mundur ora gelem ngadepi karo menungso iki. Apa? Iki coba kene coba. Apa kene? Ayo, aku Patih Praguta. Ngejak pirang dina tak ladeni. Wong kuwatir apa? Wis kawajaran apa iki? Ayo. Piye karepmu? Wis kabar wis. Cilengeng. Oh, jaluk ditabuhi. Iya. Oh, kene iso muni mak iya apa kae? Kate wae. Ayo nyok. Ayo kene wae. Sobo bakal jakala siapa? Wow, omong apa kaya apa jadi? Hai kamu sini? Ora cetha omongane terus ngantem. Perjurit giling ngoyo werna-werna. Bisik. Wah, mbuh. Aku radong goblok ya begini. Ini goblok kok cetha. Apa kata begini kowe bayangin ana sing digawa sing lucu-lucu wae kena digawa kowe dhewe. Mupet jasyur ya wae.
pati aku. Gusti Tumenggung ya. Mungsuhipun sinten? Mungsuh Raden Sencaki. Wah, wong cilik tangane atose ra jamak-jamak. Sencaki niku Senopati Ndorowati. Saura-urane nek gelut kalih wong mesti mungsuhe cacat, sampeyan wis kudu bersyukur kok awake isih wutuh. Ngaso, ya kok wah edan. Wah, nganti bingung aku arep ngopo iki kok. Toko pripun? Aku mungsuh Sencaki kalah. Nggih, terus mungsuh Barangaga tak pasrahke kowe, nggih. Kula nggih. Ya lho. Ora temangkar pikire babar blas. Agak-agak. Glogok goleki kancamu wedangan. Kanca wedangan dengkulmu mlocot ora. Kowe nek seneng to ngopeni wong-wong kaya ngono kuwi. Iso tok nggo lucon-lucon ning omah. Hah? Oh, jegok manahe. Mahuk ngono. Pripun? Bakal direk bekaiba. De, kok gede. Apa gak kowe sing iso menterjemahke? Wonge gedhe. Jenenge Raden Werkudara. Ayo kae. Apa ya kok? Nopo? Apa kae? Apa gak? Tidak sirai. Ada ya. Somuni ya ngono. Terus sampean bakane ngapunten. Kowe kok malah iso nerjemahke omongane wong petuk-petuk ngono kita. Engko gek kowe ya petuk kok gundulmu. Aku mung saking kulinane karo nek nang omahe ra ndek kanca ya padahal. Nek ra ndek kanca terus bingung pikiranku. Agak badhe sih agak badhe. Agak badhe kapacile apa cek. Apa gak tegese? Gemermeng maju perang ngono kalah ngono mungsuh Raden ngono gedhe banget ngono kuwi. Oh, ayo radong kaya aku. Lah iya. Nuwun sewu Gusti Patih. Menika kados pundi? Kula sumanggaken dhateng panjenengan. Apa wis ra ana mungsuh liyane apa, Gok? Wah, jan long aku ki. Kok ya ora paham mel aku ki nek iki wigati arep ming wayang kaya ngene ning penting wayang kaya ngene penting malah ora digawa. Lah ya klasik kok ya, Gok. Lah iya. Ayo wis nyuwun pangapura ya wis sanane ora apa. Gusti Patih Sekipu kula sumanggaaken. Dogok bilung. Sapa sing maju? Kula sumanggaaken menika Wadyabala jagoning para dewa. Minggira trajange dhewe kok. Mandura iki. Buta ngene kok ngedapi-dapi kekuatane. Anggepe kaya menang-menang dhewe. Wah, iki boyo kok nang kene. Wah, nek nyokot sapa-sapa? Kareti mawon cangkeme. Wah, kancane. Halo, halo. Piye? Kada pucet-pucet ki. Odiar. Kowe. Kapok ora kowe. Iki sak tonyonan iso pecah sirahe iki.
Oh. Oh. Wong apa iki? Wong niku. Wong. Nggih. Iki ya wong. Wong. Wah, iki wong tuwa apa cah cilik? Cah cilik. Cah cilik. Heeh. Klomat klamet ngelak apa? Elak. Ngombe banyu putih. Mau lagi. Apa? Ora legi. Ngombe teh. Mah. Ndak injel. Apa? Ndak injel. Ginjel. Heeh. Ngombe apa? Susu. Kaya neng kirek nyusoni. Gelem molong Cerewet kok. Mah. rasa melu-melu cah cilik turu sesuk sekolah. Nggih. Piye? Piye? Rekudara kowe karo kowe apal kok. Apal apa wong kowe darani cah cilik kok apal? Ora ya paling pangling karo aku. Modal. Kajiger kok Baladewa iki. Aku malah ditanya iki. Ayo anggepe kok kon slamet terus. Prabu Baladewa iki kejeme ra jamak-jamak ora bakal slamet. Oh lah dalah. Yo wong-wong sing dadi senopatine Baladewa ora ngerti kekuataning patih Sekibu kena daya kemandenku mbuh dadimu alat. Dayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Kresna iki kula wonten dawuh Bu kula lah kok piye ora monggo mulya jagung ing truding Sang Hyang Jagat Giri Pratika ya Sang Manikmaya ya kuwi kadangira permadi ora bisa ngundurake patih Kasipu ya patih Sekipu malah Wadyabala Mandura Ndarawati lan negara Ngamarta kabeh padha nungsang kuyang numbuk bentus wedi karo Wadyabala saka Giling-Gilingaya. Aduh pukul lajeng kepareng paduka kados pundi mugi sak mangke paduka pulun kepareng paring dawuh kalawan ingkang putra ting wayah ing nata Ndarawati ora sandadakaken gurung tanpa guna ya sowan Sang Jagat Giri Nata nyuwun dawuh saka panjenengane sapa ingkang bakal truding minangka dadi jagoning para dewa manglurah satru murka Prabu Naga Prasuna.
Baladewa yen nuntuna wong aprang yen nuntuna wong aprang kasangsaran Kakang Narada punapi di kados pundi Kakang kawontenanipun kayuwangan menapa sampun katingal tentrem nuwun pangapunten sedaya ingkang sampun paduka dawuhaken samangke sampun kula tindakaken mboyong dhateng pun Permadi malah Permadi beto sak kadang kadeyan kados ta Werkudara Baladewa sanes-sanesipun ewadene mungsuh patih sekipu mantra kendhang kamracondhak mboten wonten ing sami monggo mulya kula semanggaken dhateng paduka Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun badhe paring dawuh sejatosipun sinten ta ingkang cocok menangka dados mangsaipun Patih Kasipu lan Prabu Nagapracana Kresna iki kula wonten paring dawuh pukulun kepasang yuk katujuh inginu dene kita melu nderek sowan ning Bali Martya Kunda manik mara gage dina samengko kita bakal nampa dawuh sabda ulun inggih pukulun mboten badhe selak menapa ing badhe paduka dawuhaken tentu kula ngestu padha dawuh paduka Hyang Adi pukulun Narayana wonten timbalan kita baliya marang jagat jujuka ana ing kasatriyan Jodipati sabab miturut saka paningalulun ingkang bisa kang sarta kewagang mangrurah satru murka ya kuwi Patih Sekipu mantra lan Prabu Nagapracana tangono liya kejaba amung yaiku atmajaning Si Werkudara ingkang lagi wae pagas pusere kang aran Jabang Tetuka Kresna kula namit pasang kaliman tabik pul sewu-sewu kelepatanipun ingkang wayah Tadawadana sareng kula midhangetaken sabda pangandika paduka kejut raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna lirik kepiye dene kita kaget apa kita mboya percaya kelawan sabda ulun mboten perkawis menika nuwun sewu lho pukulun mboten napa kula menika badhe ngemutaken paduka Hyang Adi pukulun namung semantena atmajanipun Werkudara menika tasih jabang bayi menapa inggih sampun pantes nantrem menawi dipun ajengaken wonten ing pabaratan ngibaratipun ngadidene timun mungsuh duren tan wurunga badhe memet jabang bayi atmajanipun Dimas Werkudara menawi ngantos kateman mekaten lajeng kados pundi mangke menawi wonten murinanipun kadang kula ing Jodipati nggih menika pun Yayi Bratasena Kresna iki wonten dawuh Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh kuwi wis kanthi panglimbang sarta panaliti ingkang ora bakal tuna tembe mburine kita percaya lamun apa dadi dawuh Hyang Jatimurti mau sayekti dadi srana kanugrahaning titah ingkang aran Jabang Tetuka Kresna wonten maring dawuh kita ora usah kuwatir kelawan apa ingkang dadi dawuh ulun sayekti lamun samengkut Jabang Tetuka nganti babak kulite gedhe-gedhene tekaning pati ulun ingkang bakal tanggung jawab perkara iki mekaten Bu Ulun iya kula kang sangka kuwi kita ora usah ndadakake anatur kelawan panjenengan ulun kebat kita mangkat ana ing jagat jumujuga ning Jodipati Kakang Rada punapi Kresna anggipun mandhap wonten ing jagat paduka Kakang Rada kedah nderek dhateng lampahipun Kresna kinarya saksi tama dawuh ulun dalah iki ngestaken dawuh lajeng marang martipun ing abdi utawi ing ngraka isi pangdalutan benjang menapa mboten ketang sambung obor cara lintang kebat mangkat dinten menika inggih ngestaken Kresna ayo mangkat kaliyan panjenengan ulun monggo kula dherekaken pukulun kula nyuwun pangestu mugi-mugi Yaya Rimbing lilakaken atmajanipun kiraya jago wonten ing kayewangan ya Narayana ulun prengestoni muga-muga lebet ing karya Kresna
gegek ugek sadulita mel kula nderek remen Ndara dene ingkang putra sampun luar saking pepeteng bojotipun ari-ari sampun pagas kula nderek mangayu bagya nggih Ndara ayu iya Kakang Semar aku ngaturake panuwun Kakang nggih mboten kendhat kanggen kula nyuwun ngersaning Gusti supados selampanipun Ndara Jabang tetuka menika enggal padhang lah kok dilala diudaneni srananipun Ndara kula Permati anggenipun beto kayu kastuba mulya iya Kyai Semar kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri iya Nala Gareng kula nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri iya Petro aku ngaturke panuwun nggih kula nggih nderek mangayu bagya nggih Ndara Putri iya Bagong aku ngaturke panuwun terus kae mimik ora arep merono aku ngomong-ngomong arep apa to kok totok mudar ora wah kunangan Ndara Puntadewa disotke dadi cacing cilaka ora apa-apa anggur aku nangan wong mancing ora masalah anjur aku nangan wong mancing ora Kyai Semar kula Den aku uga ngaturake panuwun Kyai Semar ingkang tansah tut wuntat marang lakune adhiku Permadi nggone ngupaya wujuding kayu kastuba mulya sampun niku pancen dadi kewajiban kula nggih mugi-mugi tansah winantu ing kawilujengan saengga mangke dewasanipun lare menika saged dados bocah ingkang migunani saged mikul dhuwur mendem jero kali wong tuwa langkung-langkung migunani tumraping kulawarga saya gedhe melih migunanana tumraping negari Ngamarta nggih Den iya Kyai Semar Badranaya dereng ngantos pariprasami Balwacana kasaro ingkang tumiyup saking dirgantara nggih Sang Hyang Kanika putra Semawana Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna lang ing dia mangung Kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone boten mangling pukulun Kanika putra ingkang rawuh wonten ing Jodipati pukulun kencang lari dayang iya bener Puntadewa kulun kan kadang kita ing Ndarawati ingkang abiyantara sarta prapta ning Jodipati Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk inggih Yayi kula tampi sinuwun Ndarawati wilujeng Kakang Semar tansah winanting suka Basuki Antrada kowe padha slamet Kakang Semar wilujeng Kakang lho Gong percaya ora Bathara Antrada basa karo Semar dina kowe nek nyeluk Semar marmir Bathara Antrada iki basa alah aku ya ora bakal basa karo Semar mbok sak saking urip amargane Semar ki dayane apa Semar ki kakangne Bathara Guru berarti Semar ki kepala sekolah lho kepala sekolah piye kok kakangne Bathara Guru kok kepala sekolah jane kakangne Bathara sandure guru iki kepala sekolah wis menengo sik iki batur padha meneng dhisik iki ana rembug wigati wow
Bekti kula bukulun ya Petra ulun tampa. Bekti kula bukulun nawa gareng ulun tampa. Sapa Witra? Betara Narada. Kaya Vespa. Lho. Betara Narada kaya Vespa ora. Bukulun bekti kula konjo bukulun. Dolut kowe Betara Ludulut ngono kok. Betara Narada kok tak amplong ora. Ya Bagong ulun tampa, pangestu ulun tampanono ya Bagong. Nggih, kula pundi ke jimat paripe. Bukulun, apa? Ukuran sepatune pinten Bukulun? Arep apa? Tak jaluk aja. Sepatu dewa kok tok jaluk ora. Sepatuku jebol wis meneng to. Wonten menapa Bukulun dene paduka rawuh wonten ning Jodipati. Kados pundi kadang-kadang kula anggeni panangayoni mengsah dados jagoning para dewa. Puntadewa tak kandhani ya. Jebul iki mau Permadi Werkudara, anak Prabu Mandura lan kabeh Wadyabala Ndwarawati Mandura lan Ngamarta. Uruhanane ora ana siji wae kang mangga mulya mungsuh patih Sekipu Mantra ya Kasipu Mantra. Tumuli wampi kula Jatimurti nuding lan panjenengan ulun mudhun ana ing Jodipati. Mula padha gatekna sawetara. Ulun mudhun iki ora kok jeneng. Bakal biya warakake yen to kadang-kadang kabeh padha kalah jroning peperangan. Nanging sumurupa boya ana ingkang dadi jagoning dewa ingkang tinuding bakal Sri Nugraha minangka dadi jagoning para dewa kejaba ya kuwi ora ana kejaba mung atmajaning Arimbi ya atmajaning Werkudara si jabang tetu kok iki ngger Puntadewa. Oh Oko Prabu kinimbang anak kula kedah dipun buta wonten ing kayiwangan minangka dados jagoning dewa. Wong kula kasirnakna kemawon menapa inggih wonten jamak limrahipun ing atasipun lare ingkang nembe yuswa setunggal taun dipun ajokaken wonten ing pabaratan. Oko Prabu kula mboten badhe kelas, kula mboten badhe lila. Yai Arimbi, aja kaya mengkono Yai Arimbi. Ulun ingkang bakal matur kelawan Sang Hyang Jagat Girinata apa dene Hyang Pikulun Narada. Hyang Pikulun kados pundi? Sajakipun kadang kula pun Yai Arimbi sak mangke mboten lila atmajanipun dipun dadosaken jago wonten ing kayiwangan. Lah ya wis ngerti ulun ya wis mesti bakal batang. Yen to Arimbi ora bakal lila ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng ibu lagi tresnane karo anak. Monggo anake lagi wae uwal saka pepeteng ya kuwi pusering ing madal saka saliring pusaka apa wae. Lah kok iki arep dadekke jagoning para dewa. Mula ning dalan mau aku serembukan karo Kresna. Iki mengko nek nganti Arimbi ora nglilakake wah wis cilaka. Piye Kresna? Nyata ta apa dadi pangandika ulun? Inggih, Pukulun. Namung semantana tasih wonten pengajeng-ajeng. Pengarep-arep piye? Inggih namung Yai Samyaji ingkang sajakipun sak mangke dereng nyambut damel. Lho, urung nyambut damel gawe piye? Sedaya para Pandhawa sampun dados jagoning para dewa, namung Yai Samyaji ingkang dereng nyambut damel. Kula kinten sak mangke sampun satrepipun menawi Yai Aji Puntadewa ingkang kedah ngeripeh manahipun Arimbi menika Pukulun. Cocok. Puntadewa wis midanget dhewe to. Ature kadang wing Ndarawati nggih Puntadewa. Arimbi wonten dawuh Koko Prabu. Yayi, kowe tak jarwani ya. Pacoban sing abot dhewe kuwi nglilakake marang katresnan. Mula ora aneh pendak-pendak dewa utawa Gusti nibake pacoban tumraping titah ingkang magepokan kelawan katresnan. Adat lupiya ingkang wis wong kang nampa pacoban mau ora bakal bisa ngiklasake kelawan katresnan. Contone Si Adi nggone tresna kelawan Atmajamurat jeneng Mokal. Si Adi kuwi ibu anakmu ingkang nembe semono yuswane. Sapa ta ingkang ora bakal awal sarta anggrundel yen to Atmajamu bakal digawa dening Hyang Pikulun Bathara Narada minangka jagoning para dewa.
Nadyan wong wadon sak jagat iki mesti bakal anggondeli marang atmajane. Nanging Yayi, kanthi cara mengkono kanugrahan ingkang bakal tinampa dening anakmu sira dhewe ingkang nyumpet marang kanugrahan kabukten kowe ora iso ngiklasake katresnan. Tresnamu marang anakmu mau satemene minangka dadi panutup kanugrahan ingkang bakal tinampa dening atmajamu. Mula Yayi ngelingono tembung anak kuwi saka tembung ana. Ingkang anakake sira Yayi Arimbi nanging tembung ana mau merga saka panguwasaning dewa, panguwasaning Gusti. Anane atmajamu bisa urip ana ing alam padhang merga diparingi dening Sang Hyang Jagat Grinata apa dening para Jawata. Mula Yayi tumrapun Kakang, apa ingkang sira tindakake mau bener tumraping para ibu nanging kurang bener tumraping nggonmu ngadepi lawan pacoban. Ateges kanugrahan ingkang wis sumandhing dening atmajamu si tetuka mbok ilangi dhewe sarana sira ora ngiklasake marang katresnan ingkang minangka dadi pacobaning sira Yayi Arimbi tumrap atmajamu si Jabang Tetuka Arimbi. Tembunge mentes mula banjur Arimbi maringake atmajane lan panjenengan ulun Kuntadewa ning sajake kagol kagelan atine Arimbi. Pukulun kula ingkang badhe ngripe dhateng pun Arimbi. Mangsa borong dhateng kawujenganipun Jabang Tetuka anggen paduka badhe dipun beto wonten ing Kahyangan. Ya, aja kuwatir bapakne isih mapan ning Kahyangan. Kabeh wadyabala isih mapan ning Kahyangan. Mengko yen ana apa-apa, ndak dawuh supaya kita nutuk lan Sang Hyang Jagat Grinata. Inggih pukulun sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka pukulun. Kowe ora usah ning Kahyangan ya Kakang. Mboten ndak malah ngrepot-ngrepoti atine Bathara Guru. Nek enten kula mengke ndak malah bingung penggali Manikmaya. Ya mung anak-anakmu tak jaluk tak gawane ning Kahyangan. Nggih. Nala Garing Petruk Bagong kowe arep dikanthi ning Kahyangan karo Bathara Sinuwun Prabu Ndarawati. Oh nggih ngestaken dawuh. Ya gong mangkat ning Kahyangan. Yo. Numpawa. Lho. Mabur. Oke, siap. Anak Semar kok ora iso mabur. Iso apa Bagong? Iso. Wes, dengan mang tindarian kula mung kowe tekan ngerti-ngerti tekan mriko. Nek ora tekan kono tegese kowe ora tresna karo Jabang Tetuka. Yakin tresna? Iya. Ayo Petro nggih, monggo. Nuwun pangestu Pak, kula ajeng mabur. Madhep rono. Kowe gleleng Mir. Mir dengkurmu mlocot kowe. Aku ditendang men tekan Kahyangan. Madhep rono. Petruk tendang iso bablas. Ampun tenan semua. Mbok sing apik nek nendang ki. Ngarepe ana wae cemara. Nang nggon lapangan kene men bablas. Toto. Siap. Aja do gawe geger, aja do gawe kisruh nang Kahyangan lho.
gembelo sirahmu. Durung entek jagoning dewa Marakaya. Iki jagoning dewa Jabang Tetuka sirnakno bayangan para Suprapa. Hai. Buta Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Ladal dewa wis kenthek anakal jarine tadi pengayomaning titah nanging jebul dudu buta ingkang ora duwe watak kamanungsan dewane ya ora duwe watak kamanungsan lha kok dadi bayi wingi sore dijokke ana ing pabaratan aduh ngopo gong Semar ning gajur kebablasan tekan dhewe tekan ngarepe pateh sapa kuwi tukang sapu sekibu tukang sapu heeh sekibu untung langsung mlayu aku mendeli mantane terus kowe ning kene bae kan delok ndara Jabang Tetuka kae arep mungsuh patih sekibu aja mluputke patih sekibu aja nglerokke patih sekibu mung sak dermo nglakoni bocah nadyan kowe durung duwe dosa aja mbok anggap aku tumindak kaningaya karo kowe mung merga kowe dadi jagoning dewa kowe kudu tekaning pati saka tanganing patih Kasipu Bang Wangaruna ati netrane nganggo rapo sataning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca Adi Guru inggih Kakang Rada kula sampun ngawuningani kawontranipun Jabang Tetuka inggih menika elok sanget namun nyatanipun Patih Sekibu boten purun mejahi debatanipun Tetuka. Piyambakipun nyuwun supados lare menika dipun agengaken rumiyin tegesipun dipun siram banyu gege. Mboten Kakang. Lho kok mboten? Lare menika badhe kula jer wonten ing Kawah Candradimuka. Mangke riyen. Menika lare wingi sonten lho, Dik. Kok badhe dipun lebetaken wonten ing Kawah Candradimuka. Kula sampun dawuh kaliyan Empu Anggon Jali lan Empu Rama Yadi. Supados mandhe dhateng lare menika. Paringipun otot bebayunipun badhe kula gantos sedaya. Wah, otot bebayu badhe dipun gantos sedaya. Inggih, Kakang. Para dewa kadhawuhna nyemplungaken rajaning wesi. Wesi pulontani wesi mangangkang wesi balitung tuwin pusaka-pusaka kayangan. Dados rangkanipun Jabang Tetuka menika. Mangke menapa pejah? Kula ingkang tanggel jawab. Kakang Rada kemawon boyong dhateng Tetuka menika kacemplungaken wonten ing kawah. Sadaya para Jawata sampun samapta ing gati sawiga ing diri Kakang. Wah, taladem iki aku nek tekaning pati bapakne nesu. Wah. Kayangan geger. Sampun Kakang Rada kula aturi
nderek dhateng menawi dampun kula dawuhaken Kakang nggih iki kula cobine ceploke aja untuk dimuka kula semanggaken Kakang Roti Malik ora ulun Sang Hyang Bathara Kala ulun Bathara Kala iya ulun mang bakal weling kan jeneng kita Gadut inggih ulun wonten menapa sing ati-ati merga nang ngarepmu kuwi copet tenanan wis ajar wis buka wadi ning ngesak sing jero ya Gadut Kaca dompet-dompet dipeniteni karo kathok aja nganti uwal merga ngarep kita ki nadyan dewa ning clemere ora jamak Gadut Kaca surti ati-ati duga-duga digawa aja nganti kaya bocah cilik kula pangestu ulun banyu mili kricik-kricik mangkat tonggir nyuwun pangestu Hyang Pikulun Bromo lan Hyang Pikulun Bathara Kala sing ati-ati kaya bocah cilik Gunjang sing langit kelap-lapatun Lergen sanging risang mawe gandro sapa iki murup sak tebok dadane jagoning dewa Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca ya kowe sapa patih Sekipu mantra dawuh Hyang Jatimurti aku kena nyirnake patih Sekipu mantra gaglak limpamu Baladya metu genine wah edan jagoning dewa ingkang sekawi titah-titah padha gruduk nang kayangan ora ana ingkang monggo pulih mun Supatis Kesipu. Lah kok iki Gatotkaca lah kok mengah peribasan telung kedheping maningan. Mbok apake, Nggih? Kula cokot. Lho Gusti aja nyokot kita kuwi nadyan to kaya ngapa? Kita ki turasing satriya tama. Ibu kita ya putri. Sing jeneng satriya aja nyokot. Patih Sekipu nyokot gulu kula tumunten kula cokot kula wales piyambakipun pejah pukulun ya ning sesone aja nyokot ya iya ora kena kita kuwi anadyan turun buta ning kita kuwi satriya nggih aja tak cokot mboten nyuwun pangapunten pukulun ya kula wau kula sampun nyuwun pangestu kalian Bathara Brahma kalian Bathara Kala ugi sampun maringi pangestu kalian kula Kose ta. Aku ket mau kira ketemu karo Brahma kok iso ketemu ki nang ndi? Wonten mriku. Mrai pukulun badhe pinanggih. Pukulun Bathara Brahma latri tindak mriki. Om ilahi.
Mas Tunomo Sidam Sekaring bawana langgeng. Celeng iki. Wonten apa pulon? Kuwi dudu Bathara Brahma ning Grama. Tegese kuwi pancen mawa. Sinten? Lah kowe iki dudu Bathara Brahma, kita iki dapusi kuwi abdine bapakmu. Abdinipun tiyang sepuh kula. Iya, Naminipun Petro. setan. Mulun Bathara Brahma, Piye? kula Gatotkaca kula aturi tindak mriki. Wis ulun penak nang kene wae. Kowe sing jenenge ngaku Bathara Kala sapa? Bathara Kala iki gedhe dhuwur, mongko ya buta wujude. Sanes Bathara kula menika ndek lemu. Wah, iki mesti doer mesti iki yakin. Ah, mesti Bagong iki. Mulun Bathara kula aturi tindak mrene. Wong Tetyang Kalalodra, Mas Patik Raja Dewa. Weh ya, Iwang Pikulu Narada. Wis. Narada jengkelmu kuwi udu Bathara Kala kuwi Bagong kuwi ya abdine bapakmu. Kula Gatotkaca. Wis konangan iki. Ngarep gleleng sithik ora entuk. Naga Mracana Sirnana. Mriki ngestaken dawuh kula. Kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung dene ya Kang. Iki nganu lho iki apa jenenge siluman lho Tru. Kok siluman? Awake wong ndase naga. Mula jenenge naga pracana. Heeh, medeni. Ilate cawang. Yes men. Sowe wani ngaglah ana ngarep aku nggonku bakal sumusul karo Patih Sekipu. Mula kake rungokno. Patih Sekipu mati ana ing repat kepanasan. Lho, mati ana repat kepanasan. Aku ingkang nyirnake. Wah, iblis lanatku arep. Sopo? Jagoning Dewa Raden Gatotkaca. Satriya bagus nggawa kirek loro. Yo dunake kira cokote Tru. Aja. Wis rasa ngono. Aku kan persis yo men rasa nesu to ora. Ora waton iso ngucap. Ora mudhun saka ing kayangan gawe geger ning kayangan. Aja takon dosa. Gatotkaca ing sagu nyampurnake kowe gandul dasmu Baladewa.
Dening Sang Gatotkaca nengge Sang Prabu Naga Pracana pinancat pundhake den untir gulune jebol pisah mestaka lan gembung. Nyenengke tandange jan. Wah. Swandak cek. Gong, rene. Ngapa ngene? Kowe ngerti ora gelutin Ndara Garwaca mau? Ora, ngene iki. Kowe upamane kuwi ya, heeh. Dis ngene iki. Des. Des ngene. Terus kita ndak cek ngono di. Wah, anten dasmu lho. Lah ngopo? Ngapa-ngapa? Tak kira ngapa bol nggo praktek. Wah, nyenengke tenan. Ya iki disingkirke, Gong. Ya. Batang ya, batang. Wah, medene. Wah, nyenengke lho, guru Betara Nradon joget-joget. Ah, aku tuku ger, putuku Gatot. Barang putuku Gatotkaca ingkang tumandang karya Petra. Nun, bapane kon rene. Bapane sapa? Bapane Tetuka, bapane Gatotkaca. Oh nggih. Saniki iya. Niki napa? Dingloa. Bapane Gatotkaca iki nggo abrak apa kelinci kaya ngene? Oh ya kowe tok reng, aku mung paton diangkat kok ya. Ning nganden. Apa? Kan ajeng prisa anak kula sing sakniki. Sapa? Mari. Lenggah riki. Iki. Anake sapa? Lho. Ora edan. Petra. Nun, mbok wis ta? Wis. Iki jam pira? Arep gojek terus iki karepe wis sesuk gampang meneh. Gojek kok ora entuk ora. Ora kudara. Iya. Kita ora ngerti to, bocah sing tak joko nang pabratan mah.
wonten dawuh ayo madhep rono. Inggih. Madhep rono. Inggih. Ngaturke bekti. Mriku sinten? Kuwi bapakmu. Waduh, Rama kula ngaturaken sembah. Wah. Anakku. Anakku. Apa iku? Telek pitik. Salah ana orang apa-apa duncalke. Gemesku karo ndara-ndaraku dolan ngudangan ayo entuk gundang-gundang. Bareng cucu iso duk-duk. Anakku. Anakku. Ayo ayo. Dewa arep dijunjung. Ah sembrono. Aja saged cekele kawinane dhewe nak. Ayo mundur. Nggih. Rada mundur. Nggih. Rumangsane. Ngopo? Niki sapa iki? Iki sapa? Lho, sapa kuwi? Lenggah sik. Ratu digetak-getak. Sapa Werkudara? Wah, aja etok-etok ora ngerti. Kowe wis ngerti. Iki anakmu tobat baguse kaya edan temen. Bocah kok mencorong kaya ngono iki lho.